pangkrencono. Amin. Mengolo sakto sirno kintang kintir kesintir wah keseserang belasi langkus no ini ku gak cukup dono loyo tolak sawan bali dalah. Kajawi mereka kok bingungake para tamu ingkang kepareng ramu. Mugi-mugi sedoyo pinaringan sehat bagas waras nggih Pak Bung nggih. Upama kok nandang sakit nandang gerah niku tambane cekap gampil mawon. Mboten usah dadak teng rumah sakit pundi-pundi. Nggih. Bebasanipun kene sarek ta ngene jote sarekam. Lho kok pating set sing utek ku wong mbok abane lah demi ora dulit setan ora doya. Soto kawak satu gerah godo mendah sengkolo ilang. Bungane wis tuntas ning mau cucuk lambe rokok e drengetung. Oh, pengajar udud. Ora kok masak udud cek wae. Yo ndongake jare ngaji ku yo pinter wong kowe nyatani yo sambil ngaji. Oh, ulo. Eh, ngaji ke Mas Kumis. Kudu ngaji sik. Beton pondok, Mas. Tebu ireng apa tebu? Pondok tebu ireng apa tebu? Tebu kula.
Yo, bojone Dion.